Ya wis ora apa-apa karang ya bocah lagi kemencur. Kemencur apa? Wis kaya ngono kok kemencur ya wis tuwa kuwi wajibe ya dikandhani. Ha iya. Gong. Weh. Rene le. Ah ini tak foto e, wis tinggal sik. Rene. Waduh, ambo yo dandan kaya aku kaya gareng. Wis ngene iki wae apa perlune. Oh iya. Iki busana nyithak gendeng. Ah iya. Ya wis ora apa-apa. Piye napa? Saparan seneng-seneng sik nyambut gawe leren. Suka-suka parisuka karo para pemunden sing lengganing kewagon kene. Siap. Kowe mung kari manut aku. Ah iya. Tetembangan disediani gamelan didol ora disediani iki tegese arep ditabuh ngono lho. Wah tak kira nek kaya kowe iki seneng banget adol-dolan terus. Ora ya saiki wis ora kaya ngono kuwi saiki tak lumpuhke gamelan wis tak lumpuhke pirang-pirang galuk. Mun tak krukupi nang omah. Lar ganti sok kapan terus menengo dilongkas ora. Anggepe arep tak pangan ngono kok gamelane ora kok. Ya ditabuh ning kala mangsane sesuk titi wancine wis nekani nek wis wadahe ana. Oh iya. Mesake gamelan sing iki. Ki nek carane menungso wis nganti tulung-tulung lho, Tru. Ha iya. Ben bengi saka kene pindah kono tutuki terus. Ha iya. Monggo leno tuntuki ya. Wah, ana sing seru, ana sing liri. Ya ora apa-apa karang ya nggo nyambut gawe kok. Heeh. Kempul kuwi dijagur terus. Heeh. Kenong kae ditutuki tutuk nganti larase medun. Iki dilangi. Rapi nak nggo omongan. Heeh. Nah iso ki dilangi endi? Nah. Ora kok bengung-bengung. Heeh. Kalimate dadi ra cetha. Iya. Bonang ya ditutuki wela isih. Kuwi ngopo iki? Ah, ki benake. Ora wangun nek kaya ngene iki engko dikira son mento atok. Ha iya. Ya karang kadang kala nggon kok li. Nggon ki mempengaruhi. Nggon ki mempengaruhi nek gong lapangan jembar kae ya mulih gawe son ya sak kayange volume dipolke wae ora bakal piye-piye. Nek ki wonten tembokne pancen angel ngeset. Ha iya.